Palukan lakon ing lekas luki kalimuding kidung Semar kula Gus Puspada sirna margaya para dena Wanayantaka nggih paduka sampun kelampahan mejahi dina sekawan menika pespanipun kados Ndara meper dhateng hawa nafsu paduka Ndara Wijaya mengkono inggih kula nyuwun Gus parenga Ndara tur wingking dhateng kula saha kula badhe nyelaki dhateng papan ingin kula anggap nyolowadi iya Semar aku nderek Siwa Semar bakunipun den Pandhawa ingkang kondhen marang para Jawa Semar inggih monggo Den kentonging Paluapindo wangsiting kakung karagan hanjrah sabdaning sata kakuluruk asa urang samono panmeh rahino mego pangkaton sumirat wit pangsara ting haruma lerne praning sari rapuh
gumelar ing Kayuwangan Junggring Saloka. Ing Kayuwangan Jung dikaloso ing Kayuwangan Suralaya. Ing madyaning Papayawarna ketingal biar pajar. Niki sarating Sang Hyang Bathara Guru. Pinarak ing Palemorna sesemek lembu andini. Ing jayandhar Sang Hyang Jawatadharandara. Mangkono prapaning Hyang Narada sampun angit dhateng Raden Werkudara. Kadya sewekasan inggih Sang Hyang Manikmaya. Asmara panawung senggodo Cahliyah ning talaga kadilangit mambang kang pas wulan upamaneka wintang tuliwa kusumaya sumawur lumrap kang sekarang kadijalad Pungilahing masidam saring bawana langgeng Kakang Narada ingkang sampun kundur kanthi ngirit Werkudara Kakang inggih Adi Guru mugi ndadosaken kawuningan bilih anggen kula nimbalipun Werkudara sampun kula lampahi nalikanipun kula dumugi negari Ngamarta nedhengipun para Pandhu siwi nembe mirengaken wedharing kawula saking pun Werkudara nggih kawula sangkan parang usana sareng kula dawuhaken timbalan paduka
atur wangsulanipun Werkudara sagah sowan. Namung sedaya para Pandhawa sanesipun sami tumut mlengkang menika ngaraka nyuwun pangapunten. Rikala kalenggahan menika paripaksa kula boten saged nyuwanaken Werkudara piyambak Adi Guru. Inggih Kakang Radha dados menapa? Para Kakang lenggah ingkang prayogi ulun nedya ndangu dhumateng Werkudara menika Kakang. Semangka Adi Guru. Namung wonten penyuwun kula dhateng Adi Guru kepareng ngatos-entos jalaran Werkudara dumugi mriki menika sampun sawiga ingreh sadayanipun. Inggih Kakang sampun ngantos kuwatos Kakang Radha. Oh inggih. Mugi-mugi mboten wonten lampahan dewa dipun wirangaken titah Adi Guru. Inggih. Titah ulun Werkudara. Bathara Guru apa? Ulun mundhut pirsa ing antarane wong lima kang siragawa ning para kencana mau sapa kang dadi juru wicara? Aku kang dadi juru wicara. Kabeh pitakon aku dhewe ingkang bakal mangsuli. Mengkono. Iya. Bratasena lamun wangsulan kita mengko nganggo dasar kang maton lan ulun anggap bener jeneng kita Bratasena sakadang banjur bisa luar saka panandang lan pandak ulun lan kena bali marang Praja Ngamarta ning kosok baline yen wangsulan kita ora perhites lan ulun anggap luput aja takon dosa jeneng kita sakadang kudu nampa pidra saka jeneng ulun Werkudara. Iya. Aku manut apa kang dadi pidanane bakal tak lakoni. Pidanane kita kabeh kudu jegur ing Kawacandra Dimuka. Dipikir dhisik ya Werkudara saku apa ora? Iya. Aku sagu. Ning sadurunge aku mangsul marang pitakone para guru. Aku ndak takon luwih dhisik. Iya. Itu bakal takon apa? Tumrap Bathara Guru mapaning tembung beneran luput kuwi dunung ana ngendi? Werkudara, apa sebabe dene jeneng kita ndak tak takon perkara mapaning tembung beneran luput? Mulane babagan beneran luput ndak takoki tak resihke mung amrih genahe lan ngerti wates-watese. Sabab bisa wae sing pancene kanggo bener malah diluputake. Ya sing luput njur tok benerake. Apa meneh yen isine atimu kedurungan rasa gething gursengit marang Werkudara. Kabeh wangsulanku mengko ora ulunga sarta tok luputake. Iya apa ora? Wah, kok ya bener iki. Dasare iki ya wis ora seneng dhisik. Madyan wangsulane iki mengko bener. Ning gandeng wis gak seneng dhisik. Wah, aja-aja mengko gak sing bener mau dianggap luput. Werkudara, Bathara Guru apa? Bener iku tumrap jeneng ulun ana 3 perkara. Yaiku benere dhewe, benere wong akeh lan benere kang sejati. Kang ulun anggo pawugaran ing kene yaiku bener kang sejati. Lire bener kang kaidhe Gusti kang nyipta jagat. Piye Werkudara? Iya. Muga-muga ucapku kuwi ora geseh karo batinmu dhewe. Mara saiki tumuli wangsulana pitakon ulun Werkudara. Arep takon apa? Jeneng kita keluputan kelawan Jawata jalaran kumawani medharake kawruh panunggal ya kawruh sangkan parang. Sabab apa kawruh becik tak wedharake kok Bathara Guru ngluputake uluhanana kawruh kasebut dadi sirikaning Jawata. Yen pancen kawruh mau dadi sirikaning dewa kene yo Bathara Dewa Ruci medharake marang aku. Ana ngapa kowe kok ora gugat marang Bathara Dewa Ruci?
Sang Hyang Dewa Ruci medharke weruh panunggal kuwi mung mligi kanggo Werkudara ora kanggo liyane. Wiwit jaman kapan medharke kawruh kok digawe pilih kasih. Yen pancen mulai kawruh digawe pilih kasih, asinaon kang ana ngalam donya kae bubarno kabeh. Kok ketok banget kowe dewa watakmu sredrengki lan serakah. Aja titah kang pinter ngejaba dewa. Kanggo Dewa Werkudara isin yen bangsa dadi wong bodho. Monggo yen tak surasa joning tuwuhan kawruh panunggal mau babar pisan ora ngepok marang pawadining dewa. Kapara isining piwulang ngajak marang manungsa padha bisa menepaki parasane, bisa mapangake nafsune. Aja lali marang panembahe marang Kang Nyipta Jagat. Kenapa kok ngluputake Bathara Guru? Apa yen ngono Ngarcapada bakal tok iseni wong kang watak angkara murka. Iya. Bathara Guru, prasaja wae. Kowe dititipi rembug saka sapa? Sing surasane aku kudu nampa pidana. Maka yen nitik dasaring nggonmu ngluputake kuwi mau wis ora mencok babar wisan. Mula aku ngarani yen kowe mesti diwenehi apa-apa karo sing kongkon kowe Bathara Guru. Lah yen dewane wae bisa digarap barang bener gawe salah. Njut titahmu sing ning ngisor mengko bakal njaluk pangayoman marang sapa Bathara Guru. Pradhamu tak ler tetep Bojo beng mawi ngawangis metot patoning lati netrandik mularanggen hidup nyongolo cokro menungso ora tata Werkudara ngremehke marang Manikmaya ndak ulun pangersaning dewa gampang dikusi dening liyan ndak kang tanpa bukti padha lawan ngremehake marang Jratacing Jawata. Ya Pati kula mrene yo. Padha warantena becik bisa menbo baris kang prayitna wonten timbalan Paman Bathara Guru miji keng putra Kulyama Dipati. Werkudara sangat dangkang mapan ing para kencana cemplungna Kamah Candra Dimuka dina iki uga. Bae sedika Guru. Daya ingkang yaka sira pikir daya denagris meringkah yuwangan lira Ngger Werkudara Yama Dipati apa agemu sak derma kadawan dening Paman Bathara Guru ya nggih kinen nyemplungake jari kita marang Kawah Candra Dimuka Werkudara ora sah mok temen awak nyemplung dhewe. Aneh bocah iki. Pandhawa iki jane iki wong lumrah apa malaikat iki. Yen wong lumrah kudune wedi njegur kawah. Kok malah iki mau njegur dhewe. Wah. Iki kaya dianggep mau nyemplung ning blumbang wae. Arep nonton piye babar lakon mengko.
kakangmu padha warang dina becik bisa menemu baris kang prayitna